Wis mau wening ampere 23 modus CB lho. Jos. Double kelistrikan oke semua. Good kondisi, mesin enak, pajak hidup, plat panjang 12.500.000. Kok olehan ae kowe? Tahun piro iki? Motor rupane koyo telek. Alah wis tahun 750. 450 nego ya. 2010. Pajeke urip. Urip bulan 8. Mesinnya kayak ngamuk. Oh iya mesinnya pokoke enake ngene. Yo aja takok kilometer Mas, takok 2010 kok takok kilometer. Udah mesin penak Mas. Mesin halus. Yo. Montor iki piye iki? Waduh. Piye ya dinekno? Montor 1300 kok wangile ngene munine masyaallah. Ulah. AJM motor iki piye tak surung lur. Entek fungsine ta piye iku? Enggak, dicek sik Mas, dicek sik Mas. Entek Mas, nonton Mas. Timbangane nuntun 1.300 lur iki lur. Timbangane nuntun 1.300. Hubungi AJM Montor Bacem. Ape kirim apa iki? Hei. Weh, iki ape kirim apa? Ape kirim apa iki nek ngene iki arep kirim apa? Iku lur. Iki rego piro Nmax iki? Lho lakuran cuman kaose piye? Awar kene. Cuman kaose. Oh iya Mas ning omah ya. Iki rego piro? Nmax iki rego piro? Nmax. Selawe. Nmax rego selawe. Loh, kok iso Selawe. pas iku lho ya? Tahun piro? Ora takoki kok. 2022. Pajak anyar ayo. Pajak aja. Oke. Yo, sing kepengen Harley lur. Motobi ta apa iki? Benelli yo. Benelli Motobi. Kondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki lek? 40. Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26. 26 dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sik kaya kenang pot. Jek kaya anyar, nalpote double. CC-ne 200. Apa ki sing maksudno? Yo ora nyandak. Dimrai pajak ae. Pajak piro ya? Gak ero, lha STNK kok gopreh. Rong 15 niki didol piro? Ijar rusak kabeh. 2000. Murah men. Yo murah mati yo. Mati pindho. Oh, nek urip 80.000 nae yo. 20.000. Iya. Oh, plat B lur 2007 pajak plat anyar. Jerone orisinil lho. Njobone apik meling. Pajake blower lho. 79 nego. Bodi oke. Sepet wajar, bodi kaleng. Weh. Weh. Pulah. 4 juta TRS 91. Arek 1000. Kok enak mesinnya lho. Kilang-kilangnya ngene. Wis golek kaya iki sangel tenan. Bring, bodi bring 96. Ora. Hybrid 96. Ngono lho. 50 luwih piro ngono lho. Sekitar 2 orang.
meling hybrid 96 juas kondisi lap pusat set lokasi Pura